Aku sih bawa aku sih lah. Wis to manut. Yo wis. Iya to saja nih. Wis to manut tahu panggilan. Aku sih bawa aku sih sembarang. Lu. Koyang-koyang. Aku sih bawa aku sih manut, jumungi manut to. Iya, saya mau aku sih asal berkenalan. Oke, lu. Absen toh? Ya. Oke. Iya. Iya toh, lah. Omongin saya gendang toh. Macam bari-bari kocoknya menunggu itu. Kayak omongin sih gendang. Tak tebak kok lambimu ya. Lu omongin sih cici-cici lo, bener kena di rumah ini. Oh. Wis, lihat nama absen dong. Oke. Iki rak ngaku niki lho, kira-kira. Lek omong iki guna. Bosone toto. Jadi sing ngrewoke poena. Ya ta? Terus kapan ngomongmu? Oh ya. Lali aku ya, Kan. Yo ngono, kamu sih sing perkenalan. Yo, ini lho perkenalan nih. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, Wilujeng Dalu. Bapak-bapak, ibu, Wilujeng Dalu. Kita ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, Wilujeng Dalu. Woi. Bapak-bapak, ibu-ibu, Wilujeng Dalu. Woi. Iya toh, kiki. Lah omong iki tuwa to toh. Mosok berani rebayon lah agama kan. Mangsane iki lho. Kurang mesane toh, lho toh. Sing dulu lho, Mbak Brene. Ya, sing bagus-bagus, gawar bagus-bagus. Oke, sing sepuh-sepuh Jawa sepuh-sepuh. Ya, iki sing nom gawar nom-nom. Lah terus sing elek nyebar, iki padha ae campur ora dhewe-dhewe. Oh, campur. Tunggalnya sing elek, elek ning kene barang. Dijejer. Woi, ku potonganmu padha eleke ngelokne. Kan elek awakmu. Oke. Oke. Wis dino ndang perkenalan ngono. Oke. Jarene tak kenal maka tak sayang. Sayang rupamu. Halo, Pak, Ibu-ibu, Mbak-mbak, Mas-mas, Kebangatan namanya kalo bahwa jadi apa firjatullah. Asli ini celuannya yuk ribu. Lo, yuk kosek toh. Mesti buka rahasia lo tak lagi. Kalo sekolah wonten MTS Hidayatul Ulum. Selanjutnya itu kalo mondok wonten. Mondok, wong kalo ini mondok radio mewe. Lo, kurang radio mah. Neng ini gini. Kayak asrama ngono kuwi lho. Dadi lek nonton bocah iki ben penak. Dadi sing lanang-lanang kae dadi bocah salehah. Sing wedok-wedok dadi bocah walek iki yo. Kae sing lanang-lanang dadi bocah saleh. Sing wedok-wedok dadi bocah salehah. Banci, lho kowe banjir mangsamu awur rek. Yo rene nek banci to, pondone bayai muni kok enak banci lho. Oh. Kula mendhok wonten pondok pesantren modern Azjaya. Kiai nipun namine Mbah Yai Munib. Banun saking kula banun. Ya wis, aja ngono, kowe perkenalan. Yo no kene. Oke. Kepalaken nami kula Dwi Kurniawan. Walah, asline ya etek kuwi. Lho. Etek iki jeneng kering. Iya lah, Dwi Kurniawan lo nama pendidikan. Oh. Muridnya Mbah Yai Muni kok dijarah gitu. Rambutan lo Mbah Yai, rambutan. Ya ini kita lo, dua aku. Oh. Dah kamu apa? Aku isek calon. Lah, calon apa? Kiai. Oh, lupa kayak lo. So Kiai berarti ya? Iya, Dewi sekolah yang MTS ini mondok kabeh kudu jadi Kiai. Oh, oke. Oke. Yowes, aduh kan, jadi jantung uyum, kudu cerdas gitu. Iya loh. Orang kayak kue. Loh,
paku lho. Upamu iki kotor-kotoro bocah ra cerdas, lek jarane mbayae muni ra cerdas maplok jenenge. Atapun. Ya sono, jajal ade bedaan. Kentika. Oke. Bisa aku sih. Nah, aku sih wes jangan aku. Oke. Bisa terlalu. Bisa. Rahat walau lu sedang, tak walau lu sedikit. Betul. Rong atus seket tambah walu seket bro, kok raiso? Lho, rong atus walu seket tambah sangat walu seket bro, kurang iso. Ya biye, siapa nyawuri mau sahuri di sini? Kalah cepet, bisa dia ngaku. Oh, dan terus, dia sih aku, gimana aku nggak berdaya? Enggak. Oke. Petang juta kali seket juta. Rong atus juta. 10 juta kali 1 juta. 1 juta. 50 juta kali 50 juta. 80 juta. 5 kali 5. 20 juta. 5 kali 5. 80 juta. 5 kali 5. 100 juta. Iki piye to iki? Jarene cerdas. Santri ini bahayanya ini cerdas. Berarti si kemaklok ya awakmu. Yura iso no. Oh, ini di 5 kali 5 ini ya selawe. Loh, tapi umum. Lah aku no tak komputer ya, penting cepet. Salah apa-apa, penting cepet. Oh, ngono mainnya berarti? Iya. Yuk, saya no. Aku lihat matematika yang kalah hara awakmu. Ya sudah, lagi ganti ilmu pengetahuan. Yo pangga iso lo. Oke. Apa deh yo? Oke. Presiden Republik Indonesia sapa? Alah ra iso. Gubernur Jatim sapa? Ya alah ra iso meh. Bupati Nelita sapa? Alah saya kudu ra iso. Juru kunci Amerika Serikat sapa? Ra iso meh tambah. Piye lah arep jawab e? Kowe wis sik. Duh, ini mah gak kurang cepet. Jarimu cah cerdas. Dijal awakmu iso ora ngluwi. Mangga iso. Bedono. Oke. Presiden Indonesia Pak Jokowi. Buka FIFA. Mari ini juru kunci Amerika. Pak Demu. Kok ngerti we? Duh, jare cah cerdas. Cah cerdas ngerti ra ngerti. Penting dhisik dan jawab cepet pentingan salah itu ora masalah. Padhe kowe wis mati yo. Padhemu wis mati. Iya. Lah sing penting cerdas, cepet sing penting. Salah itu ora apa-apa. Oke. Eh juru kunci, juru kuncine lho. Wah, iki juru kuncine. Nyapa cerita teko mbok arane juru kunci lho. Rupane melumpuk raine. Kaane. Potonganmu iki. Seto, aku mau boleh awakmu ning omah. Lah kok rene lawange ilang wonge pengon. Lho, lek ngono iki piye to, Kak? Salah. Dudu ngono sing bener iki. Piye? Lawange mengo wonge rene. Ribo iki to, ra duwe lawang, duwene lambe mengo. Lho, rumah sama aku ra iso mintum opo piye? Sing nyeprok. Iya, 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 aduh ini dari santri jatuh dulu kudu disiplin. Iya, setelah itu yang kudu bisa baris. Iya, aku juara telu. Oh, mau baris? Mangan. Oh, rupamu. Aku juara si Cio. Oh, mau? Baris lo. Coba deh, maksudnya baris lo. Ya yo. Hari semut kok piye? Munye nangon. Wis ana tak dantoni. Dang. Ki bayi nyapo ning kene. Lele padha bayine nglorone. Yo. Jab. Gerak. Lencang kanan.
Yo piye? Enak banget apa enak yang di jotos? Aku yo manut ae yo. Wes lono gunen sise mau. Nene piye to? Wes lono ra apa? Yo. Siap gerak. Lencang kiri, gerak. Piye dong, Mek? Opo ente bangga kene ngono e, bangga jotos e? Yo pancen ora enak ta kok jotone ku lho. Goblok lu jaton. Opo ente ini lencang kiri? Gerakan bebas, apa lencang munggah, ngisor, mudeng, mlebu jero, munggah ngono, wong ngawur rek. Wis, wah siap gerak yo. Siap gerak. Istirahat 4, gerak. Apa ini? Maju jalan. Ya. Goblok. Wis, jantung kok ngutuyo lho. Bangga. Wis, kowe bar iso tak dondotani. Oke. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Gerak, gerak. Urmanat, gerak. Jantan ini gini. Wes murid-murid yang gini. Baris yang gantan aku. Wes rapi. Oh, rapi. Jantan aku rapi apa? Rapa-rapamu. Goblok. Gerak di tempat, gerak. Belum bantu pak. Kalau ada gerak lo, ngayun nih dia. Kilo itu enak. Sing bosok. Siap, gerak. Betul. Murid rakyat no disiplin ini lo. Es, ini. Hormat, gerak. Sing untung panggah dan ini. Murid kulino ra disiplin, sing untung panggah dan ini. Cek tabangan sih. Eh, mingkem, tahan lu. Wina tenan. Apa? Gerak, gerak. Istirahat cepat, gerak. Kenapa? Siap, gerak. Wes, murid rakno disiplin ini. Goblok. Tuncang depan, gerak. Untung neh. Si untung bangga. Ane ini, datang ini. Hei, tangan lo, gan. Goblok. Pangan sih, entah nono. Tanggung! Blok, apa ini? Apa ini, biar aja, sikit dulu! Mengomong lawang rancu gini. Tot, tangganan dulu tot.
wabok ya. Mulai dihitung. Apa? Dua. Untung nih. Panggah untung. Danton ini panggah untung. Murid kulinara disiplin, sing untung panggah danton. Si. Diranti dia tuh. Sekian lo benek siang ini. Benang. Tahan lo. Jengah ini saya. Jelangin mingkem. Jirungin nyeprok. Sabar toh, nyantai. Istirahat di tempat, gerak. Duh, mangan nih. Iya nih nih. Mungkin kucuk nih. Siap nih, siap nih. Siap nih, siap. Siap, siap, gerak. Woi, siap woi, siap. Siap. Woi, siap, siap, siap. Baduk-baduk kan wis warep aku ngene. Entek-entekno karek loro kuwi. Lha yo. Nyawut iki. Baris nata ora pro-pro. Goblok. Sing mok nata pun ngadeg, sing nata lungguh baduk. Wis saleh sapa ra disiplin. Apa enek istirahat ngang mlayu jupuk tanganan iki. Lah sekolah kan yo enek. Saleh digawani karo Pak Wandono lho. Oh. Ijo lho. Racing pro panggah nih kok, terus ini lagi, aduh kan, terus melomu yang nih acara melat, yo, yo dok, tunggu sebentar oleh mereka, amin, amin, jadi bocah yang sukses, amin, yo, buka usaha, iya lo, wajib, wajib, terus jadi aku pengen nongeng, sebentar, terus jadi usahamu apa nongeng, yo, lah aku nongeng sok. Usahaku bangunan ngono iki. Bangunan iki apik lho iki ajane. Iya, apik bangunan. Coba aku lak bangun tak mau aku ya. Iya, kamu arep bangun apa to? Mah kucing. Kucing karatene mbok kene omah. Oh, potonganmu. Ajane ta, coba dadi apa? Aku ya bidan lho. Lho lho. Lana kok bidan lho. Jeremu aku ning kene mau bencong. Yo alah. Lu pokoknya orang tua jadi bencong malah keplasnya tiba mambu lemak malah waktu ini besok tau liat lahiran gini aku wong aku gilana kurang ngomongnya apa kamu bujung solo oh iya wes no lah aku rambut tawa nih bisa urasa nyapa iya wes ya lo lagi bujangnya di promosinya dewe-dewe ya iya oh lan iki tapi telo aku rasa bangunan Eka, Eka, Seto, aku mau mau takoni. Apa? Aku usah aku apa mau takoni. Tidak usah, tidak usah kamu apa? Sudah mau apa? Aku toh. Yo. Kau takoni aku. Ya. Ayo usah kamu so iya apa? Oh Allah. Usah aku so beri yo kulineran. Kuliner apa lo? Khusus tukang kayak tape deh lo. Eh, enak nih senengan kui tape nih. Enak. Tapi aku rapat tak tuyan. Oh, yo kek no. Pak Wan lo. Pak Wan kira durian tape, duriannya gedang. Lo ini kayak gawane akeh lo. Lo lo. Oh, lain lo di stok. Yo no. Yo saiki promosi dhewe-dhewe yo. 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 Tapi ini lo itu rasanya mau enak. Lo mulai dari kamar lo juga bijik ben. Woi, lo bijik. Kau soalnya suamu kayu sama sempat. Lo lah yo, saudara. Yo wis ngono, sing promosi lak musik ngopi. Pe. B. Kula niki bidan pekerjaane nangani tiyang bobot ngantos lahir. Dangunipun tiyang bobot
sangang bulan 10 tahun. Loh, kok 10 tahun ini rumah sahamu lo? Ya bayi ini kumisen loh. Ya ya, rumah sahamu sangang bulan 10 tahun isinya bayi pirawi. Saya mau balik. Saya bener lagi sangang bulan 10 dino. Oh, sudah dino lali ya. Tuwek lali ya. Enggak bisa. Jangan ikut yang bebat sangang bulan 10 dino. Sesabun sangang bulan 10 dino, bayi yang beri cepat lahir, bayi kedah dipun jebol saru-saru-sone. Berarti selonnya itu sampun tua. Bila dijebol ini umbe, telonnya dibutuh wangsul. Sesabun ini pun dibutuh wangsul, telonnya itu kedah dipun dicor gaya cor-coran semen. Semen sing kula sate dan toko bangunan ini kula jengben. Salah jengini pun bangunan kedah dipun cusi, ngamil tau anget. Amergi bayi tas lahir piroget buluk kudu didisi gambar banyu anget amriye bayi reski bayi kedah dipun oncei pesane mboten awor lemah kan ketelon lebih jebol kan awor lemah aja sampun ibu doncei iku telo kedah dipun diencepi beton neser ukuran 10A pun mesti niku kiat dan lama rasa lan sajeng wajengipun salah sampean jenipun bangunan kejah dipun wedaki sane mulus alus lembut lan dibagi wedaki bayi kejah dipun ketoki lho telone dikotoki ya dari sampean kemeter iki berarti tasih utuh lek masakan ge repot nggih to lah sampeunipun dikotoki ya kemeter. Telon itu kedah dipun blamir kersane menutupi pori-pori ben boten lumutan tayangan kaya kucinge ribu lho elek salah jengipun bangunan kedah dipun diklabeni amargi bayi rada diklabeni masuk angin sesampun bayi diklabeni bayi kedah dipun cemplung ne banyu panas godok sembuh-sembuh ngono kae kerane lek boten digodok, telon yang bisa dan mateng sampun ini pun digodok telon itu kedah dipun anu cat gaya cat tembok kersane warnanya variasi ya kedah bayi cor-coran tape lah gua promosi ya bagi bisa gak gua kamu ngebanyak bayi pas lahir aja di jabut gila sehingga dia bangek no apa yang telon dicor gitu terang beton lo sing aku yo uyeter kuwi lho. Mosok cor-coran diatusi ge banyu anget. Ben ora masuk angin kok. Cor-coran ora masuk angin lho. Enak kowe iki. Ayo perkorone akeh. Yene ra kene banyu yo ora iso ge cor. Tak mung ngoperten. Dadi aku mau ning kene iki tas munggah wanggung lho. Yo. Kok ngerti roh makhluk ngedeni. Endi? Sing sitoke rupane tuwek, walek, wedhek. Yo. Sisi tak eh, rupa lagi lalu mau uang. Rupa apa? Lagi lo, cute. Dah aku tak horo kui. Oh, potongan dulu lo. Oh, lo laro. Dah aku mirip apa lah aku? Dah aku mirip apa? Mirip. Oh kui. Oh, kerenceng isan. Yuk kerenceng wi, tu keli tidoni. Berapa tu ribu lo? Yo terus. Iko ora dadi dadi ya. Yo. Balik sinau dhewe-dhewe ya. Yo. Yo semoga-moga MT Jaya Teknologi saya maju lan saya sukses. Amin. Semoga saat ini sing gandeng-gandeng saya tambah gandeng. Amin. Ini sing elek yo benar-benar bertahan yo. Yo. Bene-bene. Aku mergo kerasane pondok ini to. Gune ayu-ayu lho. Jolali ati lho yo. Jolali didungane. Didungane. Yo. Oh, yo wes. Gue mungkin gurunya ingkang sing ayu-ayu, gandeng-gandeng, tambah ayu, tambah ganteng, sing elek nggih, kersane elek mawon. Yo. Nyawut eh, pun aku mami nih. Yo. Dosa. Keceplosan aku. Oh, yo, jadi balik nih, mau ngawur. Yo, yo, yo. Dia mungkin pada pesantrennya tinggal dados. Amin. Sekolahnya semakin maju, santrinya semakin kata. Amin. Cekap semanten saking pulau tiang tiga niki sing rupane pantun yun piye pantune
Yo sing mau. Ya wis. Neng talut tuku es. Piwi opo wi? Santri dater lu. Kabeh sukses. Sing tepuk tangan. Ono iki aja mek aku to. Sing tuweki yo. Jal. Sora, aku iso lho Bang. Yo jal ora aku. Oleh ra. Tuwono yo. Wah. Yo. Neng talut bane gembos. Opo lho bane gembos bane tanpa opo-opo bane gembos. Hidayat tulung. Jos. Oh, ala jos. Iki ape tepuk tangan. Kuyo ora. Wis yo maju. Ora iso no ndur. Iso tenang. Ning talun numpak skuter. Murid Hidayah tulung kabeh pinter-pinter. Wes, tepuk tangan. Tepuk tangan yo. Jangan semata saking kalau tiang tiga ini sing rupane, gih, insya Allah ganteng. Matur suwun gih, sampun ningali pas yo nampilane welek elek ini. Welek. Kene kue. Unye, bang gendut mami aku kue kene. Kue. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunteng, rancu.